cantik terus. Pun oh di stop mit stop mawon mas wis mati dhewe operatore durung tak pateni wis mati dhewe musike operator iki musike ya maksude nggih nyambung pripun nggih niki teng pundi niki mah nggih teng Asem Doyong Ler. Asem Doyong Ler Pemalang Lor eh Pemalang Lor pinggir laut pinggir laut sing iwake akeh sing kocape pantura reng pantai utara pripun ngapa kenalan dhisik mau karo mantene karo sapa mantene karo manten lanang karo wadon mo. Ayu karo bagus ya reng yo. Yo ayu tetep sing wadon mo. Lambene mo. Lambene kaya apa reng? Pipine mo. Pipine kaya apa? Ayu nemen mo. Ayu nemen. Mo. Oh pripun? Nyong pengin dadi manten mo. Oh pengin. Wis peng pira kowe? Hah? Wis peng pira? Oh peng papa. Pengin mo. Dirias kaya ngin dhisik mo. Pengin dirias. Dirias sing ayu nemen. Sing ayu karo bagus ya reng. Bagus. Kiriasane sapa mo? Kiriasane Mbak Ratna. Niki perdana lho reng niki. Riasane Mbak Ratna. Nggih. Ratna pundi? Mriko taman menika lho. Oh, taman mriko. Pemalang nggih. Oh, niki riasane Mbak Ratna. Nggih kabeh kok kemo. Ngepinten, Reng? Hah, murah. Piro murahe? Hah? Paling nggih perkiraane paling 550. Hah, 550. Bener apa ora nggih? Iya, kok nggih, Mas. Percaya nggih. 550 kan? Heeh, percaya. Percaya, Mas. Heeh. Mas, pripun? Ki manten jan bagus nemen kok ki. Bagus nemen. Ki sing lanang kuwi bagus nemen mo. Bagus nemen. Ki menyen adik kelas nyong mo. Adik kelas tahun piro ki? Heh, tahun piro? Tahun 2000 mo. Oh, 2000. Ki tak takoni dhisik mo sing lanang ya. Kayange sing lanang ki lagi kasmaran, Reng. Kasmaran mo. Seneng-senenge. Heeh, tapi wis pingin mo. Wis pingin, iya. Tak takoni dhisik. Dajal. Mas manten jenengan sayang kali astrine? Sayang banget. Oh sayang banget. Sayang banget mo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sayang banget. Mm-mm. Beneran sayang nggih. Niku disaksine bapak ibu niku nggih, sedereke niku nyeksekne nggih. Jenengan sayang nemen kali estrine nggih. Jawab jujur ampun ngapusi nggih. Nggih, jenengan sayang kali estrine sing bagian pundine? Sedaya. Eh, sedaya. Oh, sedaya mo. Sedaya. Berarti saka behane mo. Nggih, bisane. Iya, saka behane. Bisa nih, sedaya kok saka behane? Saka behane. Oh, saka behane kaya kowe. Ah, iya saka behane kok saka behane. Saka behane. Oh, nah. Semuanya maksudnya. Heeh, kabeh pokoke. Heeh, ke ibuku pinginen mau. Oh, pinginen. Tak takoni maning mau. Jajal. Mas manten pingin duwe anak piro? Sekawan. Sekawan mau manten mau. Sekawan. Sekawan. Mau wis ngomong karo nyong, nyong pingin duwe anak papat majane. Heeh. Tapi anggar wadone ora kuat ya berarti loro buah. Oh, loro buah. Ngomongi. Ngomong karo nyong ngene jero mau. Ngomongnya kaya pingin duwe anak papat. Alhamdulillah. Saiki sing wadon. Dajal.
Sing wadon delokane mo. Delokane pitu be gelem. Oh, pitu gelem aduh. Kuwi dasine bujune. Oh, dasine. Pak manten pengen duwe anak pira? Oh, telu dikurangi sih. Telu apa? Aku pengen budhek apa? Sekarepe sing gawe jare. Pengen duwe anak pira? Sekarepe sing gawe. Sing gawe papat ya melu-melu papat. Heeh. Pitu ya pitu ya. Pitu, heeh. Sing penting apa mah? Dados keluarga nggih. Dados keluarga. Keluarga sing sae mah nggih. Sakinah mawaddah warahmah nggih mah. Rukun nggih reng nggih. Nggih rukun. Heeh. Ki meneh Tarjono. Oke, sapa Tarjono? Nek bakul lengo rek nggon aku rek. Hah? Bakul lengo. Bakul lengo. Lengo lentik. Lengo liun. Lengo lentik sing kuwi nang pasar mah. Oh iya. Nggih, meneh Solihin. Ki sapa? Oh, Solihin. Iya. Solihin. Solihin mah. Solihin ki apa? Solihin kuwi wis pengin bojo asline. Wis pengin bojo tapi ya ana kendalane apa? Kendalane urung duwe dhuwit mah. Urung duwe dhuwit. Ki meneh Sri. Sri nama pendek apa panjang ki Sri? Ki Sri kuwi walaupun gering-gering kok ki mah, heeh. Kek gering apa? Hah, gering. Woi mangan li. Woi mangan aja gering. Nggih sriku nama pendek mo. Oh, panjange sapa, Reng? Nama panjange Srintil. Oh, Srintil. Oh iya. Heeh. Ki sapa ki? Ki Daroya. Oh, Daroya. Ngono aku gawene Pataya ta, Reng? Daroya melu Pataya. Oh, sering nemen. Iya, mah bener. Aku ketemu mau iki. Ketemu ya. Ki mene Jasmia. Jasmia. Kowe kene bae Jasmia. Kowe Jasmia bakul petek nang kuwi. Gimana? Kowe arane sapa? Hah? Arane sapa? Sapa? Matur-matur arane Irfan mo. Oh, Irfan pisane. Kowe arane sapa? Andal Irfan. Irfanita ya. Irfan. Oh, Irfan. Nek padon arane Irfan mo. Kowe rada mono, nyampe kece goyang-goyang mo. Jajal digoyang. Nomor pinten iki? Nomor setunggal ya, Mas. Nomor setunggal. Nomor kali. Oh, kali. Mau wis siji perasaan loro nggih. Distel mah sembar kali. Copot manu ke harus acak li. Mendingan besok tak sering. Kali manu kok. Ayo tangannya neng arep goyang. Saya Dev. Apa reng? Mbok Enyang. Oh, mbokmu di sing ndi reng? Iki Mbok Enyang mah. Di sing ndi? Berarti omonganku ya cara tua. Oh, kowe mbok e reng. Mbok Enyang mah arane Suniti. Oh, Suniti ya. Aku njaluk. Oh, njaluk apa? Kawin. Oh, njaluk kawin, Bu. Nyong njaluk. Njaluk kawin, Bu. Njaluk kawin mah. Oh, karo sapa reng? Eh, karo sapa? Nyong soan di sini. Oh, soan iya. Yo ento. Ento ento pangestu. Mbak pesan melu-melu yo, Mbak. Oh iya. Iki dadi tuwa. Pilih bocah. Sing ndi? Oh, bocah kuwi. Aduh. Alhamdulillah ento ngedan iki. Wek ini nyong. Oh, wekmu. Heeh. Wis ana sing duwe piye, Nek? Kagungan apa? Kok kagungan ta? Eh, piye? Wekmu kuwi. Rapper. Rapper dul. Oh, rapper dul. Sah wae. Oh, sah wae ya. Ngedan. Sinasa sing ngene duwe sah wae rek ya. Enggak usah apa-apa. Yo. Ta ta. Ha, ha ya. Ta ta. Ceklan apa jogetan maneh ya
goyang kok mas. Ya iya rek, tidak goyang. Waduh, seru-seru dong. Waduh, melas kayak ngunyak berkaya kayak nggur si jida orang no serpe. Ayo, terus ke. Waduh, nyara temen rek. Ada apa-apa, baleni mau apa-apa. Sembrone ini, calon ini. Langit hangat disaksi, bumi milunya ini, sucilan putih, tulusan ikhlas. Terakhir. Anginnya tuh di sini, masuk angin, masuk angin. Oh, dipijeti. Masuk angin, minum bejo. Oh, minum bejo. Dengan jahe merah, dua kali lebih mendam. Bejonya tuh di sini. Iya, bejo bintang tujuh. Alhamdulillah ya, reng ya. Eh, sana sing pijeti, top banget. Angin ini minggat ke sedelan mana. Di sini, di sini. Bejo bintang tujuh. Aduh, lah kok. Lungo.
Alhamdulillah. Ya tanak teman Simon ini. Aduh. Banyak kali kok kowe masih. Iya, aduh. Iya. Tak gendong. Oh, wis kuat iki critane, wis kuat. Ngarep digendong. Gendong mana-mana. Enak dong, mantep dong. Daripada kamu naik pesawat ke dinding. Waduh. Gendong. Alhamdulillah ngabruk. Mantep dong. Ayo abot. Waduh. Suarane. Nggih, ngaturaken sedo. Wekmu ya. Wekmu iki. Wekmu ya, Mas Na, Mas Na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Bapak Ibu, Kakak Tanggulo Dimas Bejo ning dimawon atur Bang Limbur wujud. Kejul-kejulan wujud garing-garingan selesipun dipun lajengaken ati cara toplak ponjen semangga. Dipun